Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mugi-mugi kanthi wosan umul kitab saged dados saken lancaripun adicara ingkang badhe kalampah ing siang punika amin ya rabbal alamin. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika hanembangaken lagu Indonesia Raya saha Marsial Waton. Hadirin hadirat kasuwun jumeneng. Hadirin hadirat kasuwun pinarak lenggah. Tata sikit pak.
Hadirin hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man kana Muhammadun aba ahadim mirjalikum ma kana Muhammadun aba من رجالكم ولكن رسول الله كان الله بكل
kulli syai'in anima. Ya وَسَبِّحُوا بُكْرَةً
بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في syukur dunia akhirat mu
قيام مأمور صلاة الله سلام الله على الله رسول الله صلاة الله سلام الله على طانيون بنار عن علم منفعات كنجي عبادة لن طاعات derekan jeng Nabi Muhammad Salatullah Salamullah ala Rasulillah Salatullah warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita aturaken matur nuwun. Mugi-mugi kanthi waosan ayat suci Al-Qur'an dadosaken kandeleng iman lan takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala tumrap kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Adicara salajengipun inggih menika waosan tahlil qasar ingkang badhe kapimpin panjenenganipun Al Mukarrom Bapak Kiai Mukhlis Fatah. Dumateng panjenenganipun wekdal saha panggenan kita sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sarang-sarang kita maos tahlil kagem arwah-arwah kita ingkang sampun sumari mugi-mugi kanthi wasilah tahlil kita para almarhum tansah pikantuk maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Ila hadrati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa waladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jamil anbiya ul-salim syuhada wa salihin masyahina fitin alimina asadini al-fatihah. A'udhu billahi minash shaitan ar-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadrati khususun Mbah Abdul Qadir wa zuhat jatiba
Zainuddin Rahbin Abdul Qadir wa Zatiyatihil Hadrati Abaihim wa Ummahatihim wa Zatiyatihim wa Jatihim Abaina wa Ummahatina wa Zatiyatina wa Jatatina Jamil Qabur Mu'minin Amunatul Muslim Muslimat Allahumul Fatiha A'udhu Billahi Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Malik Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Bismillahirrahmanirrahim Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna 'ilmal yaqin la tahrunal jahim ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاللَّهُ أَكْبَرُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُن لَّهُ كُفُوًا أَحَدٌ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من الشر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله
العظيم أستغفره العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم لا سيدنا محمد اللهم صل وسلم لا سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نعود تكرار قربان الى الله علما انه لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله الا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته Dumateng panjenenganipun kita aturaken matur suwun. Hadirin hadirat rahimakumullah. Tunggap adicara salajengipun inggih menika prakata panitia ingkang badhe dipun salirani dening Bapak Samadi. Dumateng panjenenganipun kita sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah, la haula wa la quwata illa amma ba'da. Segala puji dan syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan kita kesempatan untuk berkumpul dalam acara Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di momen yang penuh berkah ini, mari kita bersama-sama mengucapkan puji syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala atas kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi rahmat bagi seluruh alam semesta.
Salawat dan salam kami sanjungkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa kita harapkan syafaatnya dan pertolongannya di yaumil kiamah. Dengan ini saya atas nama panitia mengucapkan penghormatan dan terima kasih sebesar-besarnya kepada Bapak Camat Leksono beserta Muspika, kepada Kepala Desa Pacar Mulyo beserta jajarannya, para kiai, para alim, para ulama yang sudah hadir di acara ini. Saya juga mengucapkan terima kasih kepada Ustadz Uli Nuha yang penuh keikhlasannya untuk menyampaikan ceramah pada acara ini. Terima kasih juga kepada semua hadirin, para sahabat, sahabat Banser, Fatayat Muslimat, Ibnu IPBNU, hadirin hadirat muslimin muslimat, para donatur sukarelawan yang sudah ikut serta menyelenggarakan acara ini. Kehadiran panjenengan semua adalah memberikan warna dan makna yang tersendiri dalam acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga amal ibadah semua diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kami sadar bahwa masih banyak kekurangan dan kesalahan dalam penyelenggaraan acara ini. Kami mohon dengan tulus atas ketidaksempurnaan ini. Saya atas nama panitia mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami akan berharap untuk memperbaiki diri di masa waktu yang akan datang. Maulid Nabi adalah waktu yang tepat untuk merenungkan ajaran-ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujuan dari acara ini adalah untuk mempererat persatuan dan meningkatkan iman, mempererat, mengamalkan ajaran-ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan sehari-hari. Semoga acara ini menjadi sarana untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhir kata dari saya atas nama panitia menyampaikan terima kasih atas kehadiran dan mohon maaf atas segala kekurangannya. Mari kita memaknai Maulid Nabi ini dengan meningkatkan kualitas hidup kita dan merenungkan dan bersyukur. Semoga Allah senantiasa memberkahi kita semua. Amin, amin ya rabbal alamin. Ihdinas siratal mustaqim waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun kita aturaken matur suwun. Adicara saklajengipun sambutan saking Kepala Desa Pacar Mulyo. Dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji Bambang Sulistyo sumangga katur.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain amma ba'du. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita panjatakan puji syukur wonten ngarsa dalem Allah subhanahu wa ta'ala ingkang sampun paring ngapinten-pinten kenikmatan dumateng kita sedaya. Nyoto nikmatipun Allah wonten ing enjang siang menika kula lan panjenengan sedaya saged berwajah ing majelis menika kanthi mboten wonten alangan setunggal penopo. Allahumma amin. Rahmat sosalipun Allah katur dumateng paniton kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan syafaat lan ngantu-antu syafaat bijang wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin. Hadrotal mukarimin panjenenganipun Ustaz Ulinoha ingkang kawula ajeng-ajeng mahido hasanahipun al mukarom Bapak Kiai Mukhlis Patah ingkang kawula dereki, para kiai, para bapak haji, para ibu hajah ingkang boten saged kawula sebut asma lan setunggal-setunggalipun, mugi kanthi kawula boten saged nyebat asma setunggal lan setunggalipun boten ngirangi raos tafakur lan ugi hormat dumateng panjenengan sedaya. Khususipun kawula apresiasi dumateng sedaya kadang perangkat desa ingkang sampun nyembuyung wontenipun kegiatan acara pengaosan menika, para sahabat kepanitiaan ingkang terperang saking sedaya kemawon ingkang berbahagia, lan kawula ngaturaken gunging panuwun atas sedaya partisipasipun kerjasamanipun lan ugi sanesipun. Para sahabat Banser Muslimat Fatayat Ibnu IPPNU Muspika Kecamatan Leksono ugi sedaya kemawon anggota Linmas ingkang berbahagia, mboten supe para hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah subhanahu wa ta'ala. Puji syukur wonten ngersanipun Allah saking sedaya partisipasipun masyarakat ingkang sampun insyaallah badhe gelar acara wonten ing siang menika. Kawula atas nama pribadi lan atas nama institusi pemerintah desa ngaturaken gunging panuwun tanpa umpami, namung derek tetungo jaya kumullah asanal jaya. Mugi nopo kemawon ingkang sampun kacurahaken wonten kesempatan menika dados amal ingkang saged dipun tampi saking Allah subhanahu wa ta'ala. Mboten kesupe saking sedaya warga masyarakat ingkang sampun nyembuyung mawujud nopo kemawon, sehingga insyaallah acara wonten ing enjang siang menika saged terlaksana, lan ugi poro hadirin rahimallah ingkang sampun kroyo-royo niat nawaitu badhe tolabil ilmi lan ugi ngarep barokah saking pengetan Maulidin Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing dusun Jedis Desa Pasar Mulya. Mugi-mugi rawuh panjenengan rawuh ingkang dipun barokahi saking Allah subhanahu wa taala. Keparang matur poro hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah, nyuwun pangapunten sistem pelaksanaan kegiatan pengaosan PHBI wonten ing Desa Pasar Mulya menggunakan sistem distrik, artosipun sekupipun sekup desa, namun ingkang kawogan menika adalah lingkungan dari musola utawi masjid ingkang tertera wonten Desa Pasar Mulya. Mila saking menika saking sedaya kekiranganipun fasilitas lan ugi sanes-sanesipun menika ketergantungan daripada muatan lokal saking kekuatan lan ugi fasilitas
wonten ing musola utawi lingkungan-lingkungan ingkang wonten lan kesempatan ingkang melaksanakan kegiatan menika. Sukupipun sukup desa nampung ingkang kawugan utawi ingkang melaksanakan kegiatan menika adalah menggunakan sistem distrik utawi lingkungan. Mila saestu wonten ing kesempatan menika yoktosipun adalah musola al ikhlas ingkang wonten wingking panjenengan sedaya menika ingkang kawugan melaksanakan kegiatan pengaosan wonten ing dinten menika. Saking boten wontenipun keterbatasan tempat, mila terpaksa kula lan ugi kanca-kanca panitia melaksanakan kegiatan menika wonten ing kesempatan menika dipun tempataken wonten panggenan ingkang mekaten. Mila saestu nyun agunging pangapunten samudayanipun sedaya kekirangan saking kekiranganipun panitia mawujud napa kemawon nyun agunging pangapunten samudayanipun. Kritik, saran lan ugi pendapat ingkang sae sangat kawula antu-antu kangge nyempurnaaken dalam kesempatan-kesempatan pengaosan lan ugi pengetan hari besar sanesipun. Mekaten saking kawula sedaya kekirangan kawula nggih matur nyun agunging pangapunten pangajap mugi-mugi sedaya pelaksanaan kegiatan menika diridhoi saking Allah Subhanahu wa taala dipun paringi waras selamat sukses mboten-mboten alangan setunggal penopo. Allahumma amin. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun kita aturaken matur suwun. Hadirin hadirat rahimakumullah. Adicara kita sekores rumiyin lan kasuwun dumateng Rebana Modern Al Muktasid. Kasuwun maringi panglipur dumateng sedaya hadirin hadirat ingkang sampun rawuh.
Bismillah, tes, bismillah. Cek, hai. Bismillah. Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah,
Cek tes
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghaasiqin idha waqab. Bismillahirrahmanirrahim.
Bapak, Ibu, hadirin, hadirat, rahimakumullah. Tungkap adicara salajengipun, nunggih mauidzatul hasanah saha doa. Ingkang badhe dipun asta dening al-mukarom, al-ustad, ulin nuha, saking Cilacap. Dumateng panjenenganipun, wekdal saha panggenan, kasumanggaaken. Tada al-badr alayna min saniyatin ala ajab sakra alayna bada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Imamil Muttaqin Sayyidil Ghri Muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun.
Waqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man 'azzama maulidi kuntu safi'an lahu yawmal qiyamah. Waqala aidan, man ahya sunnati faqad ahabani, wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma Allahumma. Amma ma'ad hadratal muhtaram al mukarram para alim ulama para kiai sesepuh kasepuhan wonten ing Cedhes wonten ing Desa Pacar Mulya Kecamatan Leksana Kabupaten Wonosobo ingkang tansah kula hormati keluarga besar Ranting Pacar Mulya Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser rekan-rekan Nita Ibnu IPPNU yang saya hormati yang saya banggakan ingkang tansah kula hormati sang yaning para sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur arsanipun Rama Yai Mukhlis Fatah Al-Hajj wonten ing kepengurusan Masjid Al-Mujahidin Rama Yai Haji Mukhlis Fatah Rama Yai Haji Nasihun lan sedaya para haji para hajah para alim alimah para yai ibu nyai lan sedaya kasepuhan wonten ing Pacar Mulya ingkang tansah kula ta'zimi ingkang kinabekten ingkang tansah kula hormati saking sangjaning Forkom Pincal Leksana Bapa Camat ingkang mewakili Bapa Dan Ramil ingkang mewakili Bapa Kapolsek Bapa Kanit ingkang mewakili jajaran Babinsa Babin Kamdipmas yang sama-sama kita hormati saking pemerintah desa Pacar Mulya yang terhormat Mbah Bambang Sulistyo dalah sedaya perangkatipun dalah sedaya pamong prajanipun Mbah Bambang dalah sedaya perangkat seluruh perangkat sedaya perangkat semua perangkat dan seperangkat seperangkat alat sholat dibayar sah ingkang tansah kula hormati jajaran panitia wonten ing acara enjing siang menika lan ugi warga masyarakat Leksana warga masyarakat Pacar Mulya khususipun warga masyarakat Jetis rahimakumullah Allahumma monggo kula dherekaken menengkung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu kita harapkan syafaat milai dunya tumugi benjang wonten akhirat Allahumma ya rabbal Allahumma sallallahu Muhammad peringatan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Cedhes Pacar Mulya muga-muga barokah Bu, Ibu, niki wulane wis ora Rabiul Awal, wis mlebu wulan ba'da mulut Rabiul Akhir. Delom meneh wulane Jumadil Awal. Setelah niku Jumadil Akhir. Ba'da niku wulane wulan Rajab ba'da niku wulane wulan Sya'ban mlebet wulan Ro. Muga-muga enggal kesempatan kula njenengan saged panggih wulan Ramadan kang bakal dugi Allahumma. Wis ora wulan Rabiul Awal wis ora wulan Mulud. Mulane kula tak takon Bu. Kawite Rabiul Awal tanggal 1 nganti Rabiul Akhir nganti Rabiul Akhir niki jenengan wis mangkat ngaji nang Kecamatan Leksana atawa sekitarnya bola-bali antara rong bulan niki jenengan mangkat ngaji muludan wis ping pinten mun ping bola pirang jane pada ngapak ngaos kula matur nggih senajan masyarakat Pacar Mulya orang anakna acara maulid nabi nabi Muhammad tetap mul senajan masyarakat Jetis orang giliran anakna acara mulud dan
Kanjeng Nabi tetap mulia. Ana muludan orang ana muludan tidak mengurangi muliane Kanjeng Nabi. Ana muludan orang ana muludan ana acara Maulidun Nabi utawa tene orang nang Wonosobo Jeng Nabi tetap mulia. Karena acara maulid yang kita gelar ini tidak serta-merta mengurangi atau menambahkan muliane Kanjeng. Kenapa? Mergane Kanjeng Nabi mulia dimulyakaken karo Gusti. Lah bisane masyarakat Wonosobo nganakna Maulidun Nabi itu bukan ngurangi atawa nambahi muliane Kanjeng Nabi, tapi malah-malah kulon jenengan lagi berharap muliane, berharap keluberan muliane Kanjeng. Siji sesuai pangandikane Kanjeng Nabi. Anane acara Maulidun Nabi man 'azzama maulidi kuntu safi'an lahu yaumal qiyamah. Ulangi-ulangi bareng-bareng man 'azzama maulidi kuntu safi'an lahu yaumal qiyamah. Baleni dibaleni man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Artinya apa? Man 'azzama maulidi, sok sapa wonge masyarakat pacar mulia, masyarakat leksana, masyarakat Wonosobo. Azzama maulidi, mengagungkan, menghormati, memuliakan maulidi kelahiranku, terose Kanjeng Nabi. Apa hasilnya? Kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Mangga pengarep-arepe masyarakat pacar mulio mendapatkan syafaatipun Kanjeng. Nomor dua, isine muludan janu apa? Muludan, carate muludan ana papat. Onten pinten, Bu? Nomor siji, kumpul-kumpul. Sampun. Lho, niki kathah tiyangipun niki nggih wong kabeh niki nggih. Masyaallah. Satu, kumpul-kumpul. Nomor dua, iki sing paling penting, ana panganane. Lah, ana seneke, ana panganane, ana berkate nggih. Ana seneke, ana sing ora kebagian ya gawa dewek-dewek. Nomor dua, ada makanan-makanan yang bagaimana? Makanan sing disowanaken dateng Kanjeng Nabi, panganane panganan barok. Bocah ndeblek ngeyel kaya ngapa? Mbok dikandani nang wong tua ndeblek ge kaya ngapa? Bocah-bocah dikandani dinasehati orang nampak, dikandani nang wong tua orang ngerti kang telung perkara, pitutur piwulang pituduh, siji pitutur piwulang pituduh, siji pituture wong tua, loro piwulange para guru, nomor tiga pitudue saking Gusti Allah. Jangankan mendapatkan pitutur pangeran, wong piture kang wong tua bebabar blas ora gelem nam. Orang nampak bocah ndeblek dikandani mlebu kuping tengen, metu kuping. Kuping tengen. Mergane mental. Orang mlebu tapi mental. Akhire bocah dikandani angel, dituturi angel, bocane kandanane angel, diomongi secara verbal omongan angel, maka adalah carane kon madang. Kon apa? Kon madang, kon mangan, kon minum, kon ngombe, minuman, makanan sing barokah. Sing kepriwe? Siji sing disowanaken karo Kanjeng Nabi, sebab panganane niku keluberan syafaate Kanjeng Nabi, lantaran makanane disolawati, diwacakna Quran, didongani. Makanan sing larang ora kurang nang Wonosobo. Makanan sing enak tempe kemul. Iza, ngeren gue kan mendoan. Iza,
Angger nang Wonosobo ora kurang makanan enak pirang-pirang. Golet nang alun-alun jat serah pirang-pirang. Some batagor seblak sempol ceker setan. Walah nang Wonosobo makanan ora kur dasare Wonosobo makmur Allahumma. Tapi ana tapine oke, kita bisa beli makanan asal duwe receh oke, kita bisa beli makanan asal duwe duit oke, sing larang kaya ngapa, sing enak kaya ngapa, nun sewu. Tapi kita yang cari adalah panganan yo enak yo mawa barokah. Apa itu manganan barokah? Makanan sing ditongani nang kiyaine, diamini tiyang kathah, diwacakna Quran sholawat, niku panganane barokah. Cara Wonosobo berkat. Brek, dibrek terus diangkat gawa mulih. Berkat baro, barokah. Barokah niku napa? Tambah kebagusane ziyadatul khair, tambah apike, tambah baguse sawise mangan makanan berkat barokah. Kenapa ketika makanan itu didoakan orang kada diwacakna sholawat gelem ora gelem bocah mangan sega, bocah mangan ingkung, bocah mangan sayur niku gelem ora gelem langsung mlebu awak. Nang jero awak dicampur karo getih, campur karo daging, campur karo balung. Mulane daging secuil gara-gara makanan barokah, niki dagingnya wajib mlebu suwarga. Tapi daging kecil banget nang awak, tapi dari makanan yang haram, daging secuil niki dihisap mlebu neraka. Gino ponggi. Mulane nomor loro kenang apa kula matur kudu ana panganane ben mangke wonten oleh-oleh dumugi dalem dimaem larela lare dimaem bocah bocah ora ketang bocah 70 tahun. Ora ketang bocah 70 tahun. Mulane nek mulu dan rajaban padang gawa panganan, padang gawa apa? Mulane jenengan aja heran nek mangkat ngaji gawa tas kresek gede-gede. Allahumma sing nomor tiga diwacakna Al-Quran sampun wau nggih. Sing nomor papat diwacakna Maulid Al-Barzanji monggo, Maulid Tibai monggo, Maulid Simtuturor monggo. Sing penting kula jenengan pada muji dumateng Kanjeng. Satu nek teng mriki Maulid Al-Bar perjanjian nggih Bu nggih sing dikarang oleh sinten? Imam Ja'far Al-Barzanji. Menawi Maulid Simtuturor, menawi Maulid tiba, menawi Simtudur niku dikarang oleh Al Habib Ali bin Muhammad Al Habsyi, niku Maulid Simtudur. Menawi Maulid tiba waji Imam Wajihuddin Abdurrahman bin Muhammad Ad-Dibai, niku kula sedaya ngertos niku sedaya saking Maulid menika pada muji ngelingaken kula jenengan datang kemuliaane, datang kemuliaane sunah-sunahe Kanjeng Nabi. Ya Habibi Ya Muhammad Ya Arhafiqaini Ya Muayyad Ya Mumajjad Ya Imam Al-Qiblataini Sarang Allah Ya Nabi Salam alaika ya Rasul Salam alaika ya Habib Salam alaika salawat Ashura qala wadhru kemara aina qatu ya wajah surur ya Allah ya ya Rasul salam alaika ya Habib ya
syamsun anta syamsuna anta badrun anta nurun fawqa nuri anta ikasiru agali anta bisbahu sudhuri Allah ya luar bi luar bi diwacana sholawat lu barokai sholawat siapa pirang pirang angka-angka nang jagat siji tekene wonan triliun go nyatet barokai sholawat kurang angka-angka nang alam du saking katae barokai anggone do moco so mas-mas nang jagat ditimbang karo barokai sholawat lu yabot barokai maca so barokai sholawat awlan nas biyaumal qiyamah aksaruhum alaiya sholatan masyarakat pacar saya temen namine aja pacar hebat pacare mulia uyalah aja marah-marah bocah pacar mulia le hebat niki bu ngapunten ye sholawat awlan nas biyaumal qiyamah aksaruhum alaiya sholatan masyarakat pacar mulia masyarakat leksono sekitarnya Wonosobo sing paling berhak mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi niku sing kepripun Bu? Apa sing mripate bunder? Apa sing pipine gemoy? Apa sing bathuke amba? Apa sing bedak pupure 3 meter? Le, apa sing kerudunge urung lunas? Apa sing kepripun wong sing paling berhak mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi? Aksaruhum alayya sholatan, wong sing paling memperbanyak ngatah-ngatahaken anggone do maca sok luar bi niki barokai maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi sing nomor 3 kenang apa kulon jenengan seneng karo Kanjeng Nabi karena jangankan menungso jangankan kulon jenengan piyayi teng Wonosobo sing nyata-nyata kulon jenengan secara fisik sempurna duwe patang perkara sing gawe masyarakat Wonosobo dimuliakan Allah lan dimuliakan karo sepodo padaning menungso napa niku 4 mutiara yang terkandung dalam tubuh masyarakat Wonosobo mutiara yang menjadikan kita kesasaban mulia melu muliane Kanjeng. Nomor 1 kita punya yang namanya fal aqlu, kita punya akal. Nomor 2 wadinu, duwe agama. Nomor 3 wal haya'u, lan duwe isin. Nomor 4 wal amalu soleh, lan ngelakoni ngamal soleh. Kita punya akal duwe. Setelah berakal jangan lupa kita harus ikat akal kita benora liar, benora liberal, benora pluralism, benora ateis bahkan. Maka nomor 2 kita beragama. Sing nomor 3 sampeyan duwe agama aja pada kelalen kon badan duwe rikuh bekewu duwe is. Sing nomor 4 yang lakoni amal soleh. Inilah kenapa masyarakat Wonosobo mulia dihormati sepodo padaning piyayi mergane punya 4 perkara. Walaupun sugih, walaupun hebat, walaupun digdaya, walaupun gagah gedhe dhuwur meger-meger duwe ajian Bandung Bondo,
tapi tidak punya empat perkara ya ora pantes dihormati. Apa ono Mas? Ono. Dhuwur, gagah, ganteng, gagah, gede dhuwur, jenenge jaran. Jaran masyarakat Wonosobo ora mulyakna jaran, ora ngormati jaran. Jaran kuwi hewan sing ganteng ya gagah, wis ganteng gagah, gantenge nang ganteng. Gagahe gede dhuwur, nganggo sepatu, nganggo sabuk. Lah iya, nyatane sepatuan, nyatane kacamataan, rambute dawa. Ya jam mirip lah. Berarti nek mirip berarti kiyaine jaran berarti. Saru banget sembrono. Masalah jaran gagah gede dhuwur meger-meger nang apa ora ana sing ngormati padahal gede ya ora duwe kesel iya tumpakane pangeran Diponegoro iya tumpakane Sayyidina Husain nalikane teng Karbala iya tumpakane Sayyidina Hasan iya tumpakane wong hebat-hebat piyai agung Ki Ageng Wonosobo iya tumpakane piyai luhur iya kenang apa lan sing ngormati mergane tidak memenuhi empat kriteria. Satu, berakal. Jaran ora berakal. Dua, awadinu agomo. Jaran ora duwe agama. Nomor pap, telune, nopo? Isin walhaya ulan duwe rasa isin. Kenapa apa jaran ora katokan ora isin? Ya mereka ne ora duwe agama. Kenapa apa ora duwe agama? Ngaji dere kanjeng Nabi. Nomor tiga duwe isin, ngerti rikuh, ngerti peke pekewuh, ngerti isin ki ora pantes aja, ki ora pantes aja memilah memilah dan memilih milih. Nomor papate ngelakoni amal sol soleh kita mulia nang alam du tumugi akhe Allahumma. Jangankan menungsa sing sempurna waktu napa bu? Suatu ketika diriwayatkan oleh Imam At-Tabarani, Kanjeng Nabi melampah-melampah teng salebeting gang-gang kados nika kula lewat wau, gang-gang alit setapak nika Kanjeng Nabi melampah priyongga tegese piyambakan, ora karo kanca, ora karo sahabat. Melampah priyongga tanpa rowang, cara Wonosobo mlaku dhewek orang gawabat. Melampah priyongga tanpa rowang basa Jawa kwetane kulone mlaku dhewek orang gawa batir. Jeneng Nabi lumampah priyongga tanpa rowang tanpa sahabat. Melewati gang-gang alit, ternyata Jeneng Nabi piyambakan ana suara orang ana rupa. Zaman Kanjeng Nabi angger 2023 niki ana kata-kata suara tanpa rupa wis masuk akal. Ana suarane, langkah rupane wajar wis ana toa. Lho. Niki teng desa sebelah pun midanget, walaupun ora ketun sapa sing ngendika, sapa sing ngomong weruh. Oh iya kae suarane A, suarane B. Ana maning radio. Apa, Bu? Radio ana suarane ora ana rup. Jaman setan gepeng, ibu-ibu pada nyekeli setan gepeng, HP, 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 HP. Le, iki ana suarane ora ana rupane. Tahun 2023 niku hebat. Langka wong nanggap wayang, tapi bisa keprungu suara wayang. Padahal ndak ada sing nanggap wayang. Urungan radio, kaget. Siki wis ora kaget. Ora ana wong nanggap wayang, ana suara wayang. Lah dalah. Ana suara wayang. Langka wong nang kabayang sigra bolongeng tumingal cambo samya medal lilir dadit wileting godho muncar nyomangundhon diti padahal langka wong nanggap bayang. Jaman Kanjeng Nabi rungana HP umpama ana swara tanpa rupa yo kaget sapa iki langka suara ora ana rupa. Jeng Nabi melampah, melampah, Jeng Nabi melampah ngaten. Terus ana suara, suarane nopo bu? Suarane mung lengaten.
As-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Salawat lan keselamatan dumateng panjenengan duh Rasule Gusti Allah. Jeng Nabi krungu ana swara ngoten, jeng Nabi kaget, kandeg lampahe Kanjeng Nabi, terus jeng Nabi tolah toleh lingat. Tapi ora nana sapa, ora nana apa. Paling perasaan jeng Nabi melampah lagi ana suara maning assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Selawat kalian salam dumateng paduka duh Kanjeng Nabi Rasule Allah. Jeng Nabi kaget tolah-toleh lingat ya ora ana sapa. Melampah lagi Kanjeng Nabi kaget mali ana swara tanpa rupa assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Sopo iki suarane sopo ditolak-toleh linguk ya ora ana sapa. Kue jebule suarane sapa bu, jebule niku adalah menurut Imam Tobaroni niku adalah suarane kanan kiri watu sing dilewati Kanjeng Nabi, sing diinjak oleh Kanjeng Nabi, sing untuk lewat Kanjeng Nabi, sami uluk salam seneng dirawuhi Kanjeng Nabi, seneng dilewati Kanjeng Nabi, lagi watu bae seneng tresna karo Kanjeng Nabi. Mulane nek masyarakat pacar mulya ora gelem nganakna mulutan, ora gelem muji Kanjeng Nabi selawat dumateng Kanjeng Nabi, berarti kulon jenengan kalah karo gelem napa mboten? Mboten aja gelem kalah karo sing nomor 2. Imam Al-Bazzar meriwayatkan teng pasar Madinah kue ana unta. Unta napa bu? Untane unta biger, untane ngamuk mergane untane edan. Edan cara pacar mulya napa? Gemblung. Ngiki bak nggih. Untane gemblung. Untane edan gendeng stres napa malih? Kentir terus. Napa bu? Kuculuk. Pokoknya itulah gemblung, edan, kentir, gendeng. Wis pokoknya ilang. Wis pokoknya nggih. Apa yang terjadi? Anak onta ribut, anak onta mbigar, anak onta ngamuk mergane ontane gem. Ontane it. Sahabat sami ngendika datang Kanjeng Nabi. Jeng Nabi ampun mriko. Lah, ana apa sahabat? Ada apa ya? Wahai sahabat, nika wonten onta gemblung. Nika wonten onta edan. Ontane ngamuk kentir. Ora aku kudu ngana sahabat, aku kudu kesana. Jangan Kanjeng Nabi. Kenapa sahabat melarang? Sahabat wedi mbok Kanjeng Nabi disruduk onta it. Mulane dialang-alangi karo sahabat. Ampun mriki Kanjeng Nabi ora bae sahabat aku kudu maring ana. Sahabat ora wani nglarang-larang Kanjeng Nabi, nopo karepe Kanjeng Nabi sahabat kantun derek mulane ora wani nglarang, cukup sahabat damel pager betis menjaga-jaga dari amukan onta singit. Nggih, mlampah Kanjeng Nabi. Ternyata apa yang terjadi? Ono onta ngamuk onta edan. Ontane ngamuk onta edan meruh ono Kanjeng Nabi rawuh. Apa yang terjadi? Melayu bantering banter ontane langsung marani dumateng Kanjeng Nabi. Kape pada geger maning, aduh kenjan aja kiye di seruduk, aduh lambo Kanjeng Nabi di seruduk. Tapi apa yang terjadi? Ontane melayu ngamuk marani Kanjeng Nabi. Ternyata di luar logika kersane Allah, nopo ontane melayu banter koyo rim-rime pakem banget soro motor lan sepeda nih langsung maksreset di hadapan Kanjeng Nabi. Ontane nyucup samparane Kanjeng, ontane nyucup samparane Kanjeng, lanjeng ontane diusap sirah. Ontane apa sirah? Ndas.
ndase onta, kepala onta diusap oleh Kanjeng Nabi, ontane kemudian menyat, langsung rangkul ngubet leher onta ngaten coro-corone ya berpelukan, meluk Kanjeng Nabi, ontane krisik-krisik teng telinganipun Kanjeng Nabi. Krisik-krisik bisik-bisik kepripun cara pacar mulya nek nang kuping pada krisik-krisik kata-katanya kepriwe, biar silaturahmi tidak putus pinjam dulu 100 ya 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 nggih, tapi ya masa onta nyili duit lah. Onta ne krisik-krisik karo Kanjeng Nabi, napa mature onta wadule onta kepriwe datang Kanjeng Nabi, onta ne ngomong, duh Kanjeng Nabi pangapunten sang Kanjeng Rasul, kepriwe onta kulo niki jane ngamuk dudu merga temenan edan, ora temenan gemblung, ora temenan kentir, terus kenang apa? Kula niki pura-pura edan, kula niki pura-pura gemblung. Mergane apa ta onta ngaten nggih Kanjeng Nabi, kula wadul dateng jenengan. Iya kepriwe onta, kula niki wadul kali jenengan, mergane apa kula ngamuk? Duh Kanjeng Nabi, kula kiyet ontane wis tuwa, ringki dela-dela krokan. Dela-dela krokan, dela-dela tuku obat, dela-dela mriyang, dela-dela masuk. Dela-dela mriyang kerokan tuku obat. Kula niki wis mriyang Jeng Nabi, gampang ringki, awake ora kaya jaman kula enom. Kula ngangkati barang-barang nikah juragane kula, kawite kula cilik tekan dewasa tekan tua, ora jere ana rasa melase ora. Nyong wis tua bukan itu long barang bawaane, malah ditambah maning barang bawaane sing duwe kula, ora duwe mel, ora duwe mel. Angger jaman nom kula ndak masalah Jeng Nabi sinom kaya Raden Gatrot. Lho, kaya bapak-bapak lho, kaya Raden Gatrot Kaca jaman nom, otot kawat balung wesi, driji gunting sikut petel, rambute kawat bendrat. Apa? Kulite tembaga uyuh bensin. Entute LPG. Lho, kuwe jaman masih muda jaman nom kula jenengan gagah. Sentosa Birawa kaya Raden Werkudara, piyayine gedhe, dhuwur Raden Werkudara ganteng bagus gagah gedhe dhuwur rambuté gondrong blangkonan Raden Werkudara. Raden Werkudara jaman enom siki wis tuwa, jaman enom playon karo macan karo singan nang alas ora masalah, sinom gagah meger-meger jaman wis tuwa, melayu-melayu nguber-uber putu nekon adus, wis menggeh menggeh, wis mengkis mengkis, jaman enom untung go nyokot watu-watu ne pecah, barang tuang go nyokot apem untune copot, barang wis tu. Kulo jaman nom ora masalah Kanjeng Nabi, nyong wis tua, apa-apane ringkih, apa-apane wis mulai rusak, kendro kabeh cara bautmu Renjeng Nabi, kulo dimelasi. Oke ya gue, nggih Kanjeng Nabi, ontak wadul dateng Kanjeng Nabi, diundang sing duwe onta, sapa sing duwe onta ge? Dari sahabat Ansor ngacung kula Kanjeng Nabi, pemuda Ansor ngacung kula Kanjeng Nabi, oh kowe pripun Jeng Nabi, kiye ontane wadul, wadule pripun Jeng Nabi, oh kiye ora edan temenan, ora gemblung temenan, tapi pura-pura edan sebagai bentuk demonstrasi demo maring sing duwe onta panjenengan. He sahabat Ansor, mergani nopo ontane wis ringkih tapi isih dipeksa gawa kintalan kintalan barang, kowe ora duwe melas. Oh ngaten Kanjeng Nabi, iza maturis pemuda Ansor nopo, demi Allah duh Kanjeng Nabi, demi Rasulullah duh Kanjeng Nabi, ngormati panjenengan niki onta panjen wis tua, kemudian demi panjenengan duh Kanjeng Rasul, ontane tekon pensiun, ora mung pensiun tapi ingu tekan mati ning onta, selama uripe ngonta nang alam dunya tekon mangan sing enak turu sing kep, dadi ditukokna kasur babut. Ontane mangan enak turu singgep penak, barokah mulyakna Kanjeng Nabi, onta bae hormat karo Kanjeng Nabi, onta nyucup samparane Kanjeng
Jadi nek masyarakat pacar mulia orang ngormati Kanjeng Nabi ora gelem salat datang Kanjeng Nabi kalah karo. Kalah karo. Ampun nggih Bu nggih. Kita kudu lebih dari ontak, lebih dari watu, mergo niku lho jenengan umat e Kanjeng. Allahumma luar bi diriwayatkan oleh Imam Suyuti niki barokah maca selawat teng kitab Nikmatul Kubro diriwayatkan oleh Imam As-Suyuti. As-Suyuti niku ngendika teng Nikmatul Kubro kalamon suatu ketika nalikane Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj Kanjeng Nabi niku karo malaikat Jibril. Kanjeng Nabi matur karo Jibril, Jibril. Mana Jibril kawe? Jibril, la baik ya Rasul, dalam ya Rasulullah. Kiye mambu apa Bril? Dening harum temen, dening wangi temen. Kiye mambune apa nyong nang alam dunya selama hidup urung tahu nyium aroma wangi sing seperti ini. Kiye bangeting enak, bangeting nikmat, langka bosene. Kiye mambu apa Jibril? Mambu harum temen. Jibril matur karo Kanjeng Nabi, "Duh Rasulullah, niki adalah gambaran aroma-aroma bau mulut, aroma bau badan umate panjenengan nang pacar mulya nang leksana sing piantune pada seneng lidah lesane sibuk anggone selawat muji dateng Kanjeng Nabi, anggone lidahe seneng zikir eling dateng Gusti." Bu, besok kula jenengan mesti bakal mati nggih. Takon nika ro malaikat man robbuka, lisan tutup grep ora bisa ngapa-ngapa. Sing jawab sapa? Seksi-seksi seliane lidah. Tangan jawab, mripat jawab, kuping jawab, barokah maca bar magriban bareng isa karo kiyaine dzikiran afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah eling karo Gusti. Besok mati takone malaikat ora bingung, mergane duwe seksi. Biasa sedikiran takoni malaikat ora kepriwe-priwe. Man rabbuka? Allahu Allah. Allahu Allah. Allahu Allah. Allahu. Sing jawab tangan, sing jawab samparan, sing jawab bokong. Mergane bokong digawa ngaji, mbok padha duwe bokong ya Bu ya? Padha ngapa bokong Ibu ya? Pokoknya digawa ngaji, digawa zikiran ibune masya Allah. Dadi seksi tenang saja. Mereka nih besok takoni malaikat akibatir rek. Sing jawab pertanyaan dari malah biasa seneng solawatan. Ora bingung pacar mulio berso, leksono berso. Misale derek Habib Syekh inggang suantenipun masya Allah ntul nikos kepenak nang telinga. Kulo be iri kepengin duwe suara kados niko. Tul. Masya Allah. Canda ya Rasulullah yeah. Kan ngata nih Bu ya Rasulullah salamun alik ya Rabbi asalani wa ngadaraji anfansayang rantal alamin sarang Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Mas. Khairal bariya nadhara ilayya ma anta illa kanzul atiya. Khairal bariya nadhara ilayya ma anta illa kanzul atiya. Muhammad cakepan rin Gusti Allah iku siji ora ana kang madani
tanpa ibu, tanpa bapa, tanpa garwa, tanpa putra, tanpa dulur, tanpa kanca, uga tanpa sapa. Gusti Allah iku ana, kita kabeh kudu percaya. Gusti Allah iku kabeh kudu percaya. Gusti Allah iku kuasa gawe kewan lan menungsa, gawe langit lan segoro, titahe maneka warna, gawe bumi lan wit-witan, uga lintang lan rembulan, gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan, gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan, sarang-sarang khayaral bariya nazara ilayya. Ilahi
saya bawa zonabil ikhod di jatal kubro wa fatimatas ikhod di jatal kubro wa fatimatas zahra Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, ana saksi nalika ditakoni mola barokah mangkat salat jamaah barokah mangkat selawatan muji Kanjeng. Kue adalah ambu bau mulute umate panjenengan duh Kanjeng Nabi sing lesane nang alam dunya digunakan sibuk kanggo eling pangeran zikiran eling Kanjeng Nabi seneng maca so. Dadi besok masyarakat Pacar Mulyo Leksono jedul kang alam kubur manggenteng ora-ora masyar komambune semribit gandane wangi oh kiye masyarakat Pacar Mulyo nang dunya senenge sholat Allahumma tapi aja seneng dingin kok iso suatu ketika Kanjeng Nabi sholat duhur sholat duhur rampung sholat duhur Kanjeng Nabi kipasan mergane sum iki payungan kipasan mburi ora nyawang nyong bumburine lah kan dadi keton gandrenge mesti lho Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi rampung sholat duhur. Rampung sholat apa yuk? Sholat apa? Nang ngendi sholate? Kanjeng Nabi rampung sholat duhur sumuk. Kanjeng Nabi medal lenggahan carat Banyumasan juguran. Juguran lenggahan cangkruan lenggahan nang arep mes. Karong ngisis karong golet ang. Tapi bareng lenggah teng ajeng masjid niku Bu, Kanjeng Nabi karo sahabat pada tutup irung. Anu apa ki? Mambu apa ki? Kemambon bareng breng-brengan bosok mambune. Bosok cara bahasa Inggris e the bacin. Iya, the bacin the lecit ya Bu ya. Cara ngene apa Bu? Baduk. Baduk. Baduk lecit bacin banger. Nggih monggo. Ngungkuli mambune badang nek badang wis kaya kaya mambune tapi ngungkuli mambune sapa wonge ora tutup ir apa nggih mambu apa nggih le angger mambune wangi walah malah dikuliti ge mambune sapa ge mambune sapa ge wangi tapi mambune badeg mambune bangke mambune bangkae badang apa nggih sapa nggih sing kentut sapa nggih ya boten sahabat niku sami nuduh ge aja-aja batang ontak Kanjeng Nabi ana sing ngomong aja-aja ki batang kambing Kanjeng Nabi ana aja-aja ki batang domba Kanjeng Nabi Jeng Nabi dawuh aja ngomong sing warna-warna aja nuduh sing jangan sing bukan lan iki napa Jeng Nabi batange apa ki iku adalah gambaran pangeran maringi gambaraken gambar kelawan niku
Sahabat, Allah lagi maringi pirsa kelawan sira kabeh kita kabeh. Napa Kanjeng Nabi? Besok nang ora-ora masar, jedol kang alam kubur. Kue mau ana wong breng-brengan mambune batang banger bacin lecit. Kue mambune bau mulute seseorang sing nang alam dunya lambene bukan nenggo ngomong sing apik, bukan nenggo solawatan, malah nggo ngrasani ngelek-elek wong liya, mencari-cari salahe wong liya. Bukankah Quran telah mengatakan wala tajassasu wala yaghdab ba'dukum ba'da, aja seneng ngorek-ngorek salahe wong liya, apa maning nyeritak-nyeritak na eleke wong liya, kaya deweke bener-bener, kaya benere dewek. Menung sambuk ya sadar kulon, jenengan apapun pangkate tetep jenengane menungso. Menung-menung ora rumongso, jenenge be menungso, menus-menus sing kakean dosa. Aja maning dosane ake, isine nang awak timulyak-mulyak na sirae sokini blangkon, sirae sokini peci, sirae sokini jubah imamalan sapanunggalane, awak yang nganggo jubah jaket sapanunggalane, isine awake kotor kape, mulane ora perlu som. Metu segang mripat luh lan kotorane, metu segang kuping banyu lan kopoke, metu segang irung sing garing ngejenenge, sing teles jenenge umbeliku kape dadi banyune. Aja maning biayi pacar mulyon apa anapane iki nang irung sing garing apa kang mengko kan nupile sejeruk-jeruk kok bisa lho ibune nek maring pasar tumbas buah tuku jeruk kan takon ya Bu ya anu Bu iki jeruke sepira sekilo 30.000 pira 30.000 nggih larang temen jeruk sepilupil 30.000 jereng arane jeruk seupil berarti anak upil sejeruk. Metu sekang mripat luh lan kotorane, metu sekang kuping banyu lan kop, metu sekang irung sing garing jenenge, sing ateles jenenge iku kabeh dadi banyune. Kon pada krasa ngawak, nek krasa ngawak insyaallah ora bakal som, ora bakal som. Allahumma aja seneng sewot ngurusi uripe wong. Mulane wong Jawa maringi paugeran ben ora ngrumati wong liya, ora seneng ngurusi wong liya. Mulane kon pada golek tuma cara pacar mulya napa jenenge pet. Lah wong petan tegese metani awake dewek-dewek, mulane wong petan golet telu. Wong petan sing golet napa Bu? Orang golet mobil ora ya, golet tuma kor lingsa nggih. Tuma nang pacar mulya kon padang golet tuma, carane metane awake dewek nomor 1 aja pada kelalen tuma eling waktu sing 5. Walaupun tentara, walaupun polisi, walaupun presiden, walaupun DPR, walaupun dewan pertimbangan presiden, semua pangkat nang dunya di hadapan Allah sama buktine sirah ana topine, sirah ana barete, sirah ana mekutane, sirah ana belangkone, ana peci kupluk sapanunggalane. Begitu sujud pasjud, wah tarif sapa sujud perkara Gusti. Ternyata ketika sujud sirah timulyak-mulyakna, sirah lewi endrep timbang bokong. Ibu nggih? Sirah disogini esido, disogini sekar apa ya? Skin care, disogini blush on ben abang-abang pipine kaya apel Australia. Walah, di abang-abang diayu-ayu kaya ngapa. Begitu sujud, sirah lewi endrep ketimbang bokong sing jarane hina, tapi nalikane sujud sirah luwih ndep ketimbang. Mulane ora perlu sombong kon pada tuma eling waktu sing
Nomor dua, kon pada koreksi awake dewek aja seneng ngoreksi uripe wong. Mulane aja seneng ngoreksi uripe wong. Tanggane tunggu kijeng tangi turung. Tanggane tuku Avanza tangi turu karo ngelus. Tanggane tuku sedan ora waras malah tambah. Tanggane tuku Pajero atine panas njebe. Allahumma. Iya. Mergane seneng ngoreksi uripe wong. Walah, tanggane tuku gelang atine melang-melang. Ngingu tuyul apa ya? Tanggane tuku apa-apa melu panas, tuku kulkas atine panas, giliran tanggane tuku parabola malah ibune tuku paramek. Pusing mergane ngurusi uripe wong. Bu, kepengin tak paringi donga anti sewot napa mboten? Anti ngrasani wong, anti sewot ben uripe tenang. Soale nek uripe tenang ora kober ngurusi uripe wong. Apa maning golet-golet kesalahane wong, mergane sibuk dengan diri kita pribadi menikmati urip nang alam dunia lagi seneng karo Gusti tak paringi. Nggih, Bu nggih? Pripun Mas dongane anti sewot, anti cerewet? Lho. Astagfirullahaladzim. Monggo. Lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullahal azim. Lil mu'minina wal mu'minat. Sebelah mereka. Astaghfirullahal azim. Lil mu'minina wal mu'minat. Niku donga ben tenang atine. Nek wis tenang atine ora kepengin ngrasani wong. Nek ora ngrasani wong liya ora bakal sewot. Niku donga anti sewot. Ibune matur, Mas Ulin nyong nang alam dunya nang pacar muli ora tau ngrasani wong. Napa nggih ya paling rungok kena. Lah ya padha bae rungok kena karo ngomong padha bae sing jak sing ngejak karo sing diajak ya pada bae walaupun jenengan meneng bae tapi ning lagi ana wong rasani mantuk ya oleh ngrasani tambah buket mulane nek ana wong ngajak ngrasani wong niku diwaca insyaallah ora bakal ngrasani maning. Contoh, yuk ngerti apa ora kae. Astagfirullahaladzim lil mu'minin wal mu'minat. Nek ato living itu ku motor. Astagfirullahaladzim lil mu'minin wal mu'minat. Wingi teli meteng disit. Astagfirullahaladzim. Lil mukminina wal mu'minat dijamin ora sidang rasa mereka niti babak karo astagfirullahaladzim lil mukminina wal mu'minat. Wantun napa mboten? Nggih, iya, temenan lho ya. Dadi nek ana wong arep melu arep ngejak ngrasani us krisik-krisik nang kuping, yuk ngerti apa ora? Yuk ngerti apa ora? Astagfirullahaladzim. Anu apa sih? Lah ya wis atulan anu apa? Astagfirullahaladzim, anu apa sih kepriwe? Masyaallah nggih, muga-muga kula jenengan dibebaskan dari segala dosa maksiat nang alam dunia. Allahumma. Nderek karo Kanjeng Sunan kali. Sunan Kalijaga niku mengamalkan al ulama yang duruna ilal ummah bi ainir rahmah. Contoh, seorang ulama yang berilmu memandang siapa saja orang sapa-sapa sapa baik dengan kacamata penuh kasih sayang dengan penuh kasih. Gembarane adalah jempol kie bisa tercapai bagi masyarakat Leksono Wonosobo apabila melewati empat jari sedurung jempol. Piyai Leksono kan apik sip hebat mantap jos jempol tapi dadi jempol ora gampang kudu bisa ngelakoni empat jari sebelum jempol siji paling utama niki jenenge napa bu? Jendik jendik patenono penunggule mulane anak apa ya yo ngopi lah
ana dongeng ndek-ndek si panunggal patena no penunggal apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak walat la iya bener kandamu lali sumber ketiwasan cendek. Cendhek maknane paling utama wong bisa dadi jempol, sing penting satu, bebaskan diri kita dari perkara cendhek. Apa gue dadi wong aja seneng otak-atik barang elian, aja seneng nyolongan. Ibu nggih. Mulane jeneng Sunan Kalijaga jane ngandani Quran. Tapi carane Jawa, jane pun ingin ngandani wasariku, wasariqatu, faqtahu aidia, huma wong lanang wadon sing nyolong kunti ketok tang ngane. Tapi cara Jawa ben cepet mudeng, wis ben dong diapik. Wasariku, wasariqatu, faqtahu aidia, huma cara Jawane jentik aja seneng otak-atik barange, aja seneng nyolong. Nomor dua sawi saja seneng nyolong. Nomor dua tahapnya adalah jari manis. Wong sing akhlake apik kaya akhlake Kanjeng, alus pangandikane, kang dihinli sane, alus ngendi kane, kapindo muliakan marang wong tu wane, kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur, gawe bece kaping papat amal anut ing ilmune. Mulane nomor telu penunggul, dadi wong sing unggul duwe banda karo bandane sedako, duwe harta karo hartane, duwe pangkat karo tanda tangane. Lho Pak Lurah kepengin ngamal nang desa dengan cukup tanda tangan jret dadi kebijakan bangun bangun. Mbu bangun apa? Bangun tidur ya, bangun jalan dengan jret jret jret. Gubernur tanda tangan, bupati tanda tangan, dengan tanda tangannya bisa bangun wono sobo, pangkat karo tanda tangane, banda karo dunyane, ngilmu sing do kepinteran karo ilmu ne, khairun nas anfa'uhum linas, penunggul. Nomor papat penutuh, telunjuk, menunjukkan kebaikan untuk orang lain. Gue aja kaya gue bocah, gue salah sing bener kaya gie ungge, gue aja kaya gue salah sing bener kaya gie aja eman-eman perkara il. Allahumma nembe siro dadi jempol bermanfaat untuk masyarakat, untuk umat maslahat dunia akhirat. Allahumma maning Sunan Kalijaga ngandani petani, petani jarang nang masjid, senenge nang kebon. Jeng Nabi marani maring kebon, lagi ngapa Pak? Lagi anu Mbah Sunan, lagi macul ya. Walaupun siro nang kebon, siro tetap santri. Lho pripun Jeng Sunan? Kula gena sibuk nang kebon, iso ora apa-apa. Nya tegawani pacul. Petani nang kebon digawani, dadi petani santri ngajine maring pat. Carane majute napa niki Mbah Sunan? Kowe walaupun petani uripmu suwe nang kebon, tetep kowe kudu dadi santri. Pripun carane punya? Tegawani pacul. Lho pripun Mbah? Kiye pacul ben uripmu slamet dunya akhirat aja kelalen pacul ngipatna barang sing muncul. Carane pun pripun? Wesine pacul arane bawak ngipatna barang muncul dengan cara obahing awak, pledang pleting jengkang jengking, sujud aja ditinggal. Oh ngaten iya, sawise sujud aja ditinggal. Nomor loro aja kelalen kayune pacul, gagange pacul jenenge doran. Sawise bawak aja pada kelalen doran, donga marang peng. Jane ingin mengamalkan pacul dengan kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, cuma versine Sunan Kali. Lho, ana wong seneng mabuk-mabuk nang bruk pinggir dalan, ditekane ora langsung didalili ya di
kon bali aja dalil langkane bali mboten, tapi karo Sunan Kalijaga wis pada mabok sampun, ayo siki pada dolanan gamelan pada ngrungokna gamelan nggih mbah nggih wis pada mabok ya kedenger-denger ya nggih ngaten niku. Dadi ora langsung didalili ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wazlamu rijsum min amali Saiton, ya langsung pada bubar kabeh. Tapi kalau Sunan Kalijaga tukang mabok dirangkul. Nggih, Mbah. Ayo siki pada nonton ngrungna gamelan. Oh, nggih, semandan mulai sadar alon-alon, nembe kon pada nuduk gamelan, kon pada ngrungokna siir-siir tembang-tembang nangga. Pripun? Adane, Mas. Molimo iku larangan agama iku dadi larangane negara sing kirana merga kabeh iku dosa sing akhire dadekne urip seng Soro dek biyen nganti tekan sa ora ono wong sugih merga judi lamun siro kepengin sugih bondo saben dino kutundungo makaryo Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bil milai sholatan ta'imatan Sengsara dek biyen nganti tekan saiki ora ana wong sugih merga judi lamun sira kepengin sugih bondo Ma kutundung lan makaryo wong makan sehat besok bakal dilaknat merga judi anak bojo dadi lali Koyo mbok yo wis aja padha diterusno anggone padha seneng lakone dosa aning pancar mulya sing digayu apa luwih becik ayo
suwe bakal dilaknat mergo judi anak bojo dadi lali ngombe arak ning awak dadi rusak laku dino ora beda raja kaya Assalamualaikum Muhammad. Dadi ana gambaran mambu tutuk wangi mergo nang pacar mulya seneng zikir karo sa. Duh elingo iki zamane wis tuwa, tuntunan agama do dianggep kuno, lakonana ajarane wali song sing ora kersa aja nyacat aja ngina. Ajarane wali songo warna-warna zikir tahlil kirim tungo lakonono moco Quran lan sholawat kulinakno ziarah kubur aja nganti ditinggalno. Bu, seneng ziarah kubur napa mboten? Al-Habib Umar Mutpohar Semarang, beliau dawuh dari guru-guru beliau, nek kula jenengan masyarakat wono sobo ketika badhe ziarah kubur lenggah grok sing diwacan apa Bu? Terus teng mriku wonten salah napa tawasul dan sebagainya nggih. Oke. Al Habib Umar Mutahhar dawuh dari guru-guru beliau kepengin ngalap barokahe Allah lantaran wali-waline Gusti Allah. Ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ala eling-eling inna awliya Allah satemene waline Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Orang duwe rasa wedi, orang duwe rasa khawatir niku waline Gusti. Perkara dunya ora bingung, kaifa akhafu minal fakri wa anna abdul ghani. Bagaimana kulon jenengan wedi melarat sedangkan kita adalah hamba Allah Gusti sing maha sug. Sopo Gusti? Ben jenengan mangke kondron ten oleh-oleh niki oleh-oleh saking Kanjeng ba'da sholat subuh. Sedurung sholat subuh, sholat qobliyah subuh jenengan sedurung sholat subuh niku nek badone mangke sedurung sholat subuh jenengan lakonono dua rokaat sedurung subuh. Rokaat pertama yang dibaca adalah alam nasroh, rokaat kedua yang dibaca alam taro niku sedurung qobliyah subuh. Lah ba'da subuh, ba'dane subuh sing diwaca aja salat, sing diwaca adalah ya latif ya latif ya latif ya latif ya latif ping 129. Ibu nggih, niki oleh-oleh saking Kanjeng. Dadi salat subuh nang masjid, sembahyang sunah nang omah. Kita ngikut pendapat Gus Bahak nopo, jangan jadikan rumah kita kayak kuburan. Maksudnya babar blas ora tau nggosol,
isi dari sholat adalah sholawat dan doa-doa munajat kalian Gusti. Sembayang sunan nang umah Pak, sembayang sunan nang umah. Karonggo pelajaran bocah-bocah, bapakku nang umah sembayang. Bapakku nang umah sembayang. Dadi mangkat mulih sembayang sun sunah. Dadi ketika anak di rumah perlu bapak lagi sembayang, ada apa ya? Pelajaran secara praktek. Bapakku nek kondur mesti sembayang. Nyong tiru beda cerita. Bapakku nek bar kang masjid ngamung-ngamung banting piring. Peranana segane sih, dong. Berarti sing direkam adalah ngamuk. Kayak dudu sholat, sholate. Jadi ibu, bapak, sebelum berangkat sholat misalnya, ana bak kobliya bak, dia senajan ora kabeh kobliya bak, dia nanguma sembayang pertune nang masjid nang mus sholat bareng karo kia ini sholat berjamaah bakdo sholat subuh sing diwaca ya latif ping satu sanga likur. Terus niku sing mau kula matur, ketika jenengan badhe ziarah kubur, ziarah wali, ziarah Ki Ageng Wonosobo, niku sing diwaca sedurung maca napa-napa njagong grok sing diwaca napa at-tahiyatul mubarakatu sholawatu thayyibatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna ibadillahis ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah allahumma shalli ala sayyidina muhammad ya hayyu ya qayyum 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 ya hayyu ya ping pinten ning aja kebanteren nek kebanteren dadine yo kayuku yo kayumu ya hayyu ya qayyum niku faedahe napa. Terus Al Habib Umar Mutahhar, faedahe adalah kulon jenengan gel nggawa donga kuwi cara gampange nggawa panganan ya Bu ya, nggawa berkat panganan niku diantar teng rumah ora mung jujuk tok, ora mung nganter tok, tapi ditemoni karo sing duwe om. Karena yang namanya wali ini Allah, ruhnya sakit jalan-jalan, ruhnya nabi jalan-jalan, ruhnya rasul jalan-jalan, ruhnya wali Allah jalan-jalan, ruh kita juga bisa. Cuma sayangnya ruh kulon jenengan dikekang nang malaikat, mereka nekakan ngelakoni salah nang alam dunia, dikekang digembleng dulu nang molo hekat. Ngibu nge seneng ziarah wali sanga Bu, ziarah pun dinek piyayi mriki Sunan Kali sing Blangkonan nggih. Ziarah Sunan Kali Jogo. Jenengan ziarah Wali Songo, ziarah Sunan Kali Jogo jane anu ngapa jane Bu? Ngalap barokah. Ngalap barokah waline Gusti. Tapi barang tak perhatikan rata-rata ibu-ibu sing pada mangan ziarah Wali Sanga rata-rata lho ya, rata-rata mung pada pamer seragam. Iya. Siji pamer seragam senajan nurung lunas. Iya, nomor loro selfie. Halo guys, bersama Nini Tarwan guys. Walah. Sing nomor telu, menghindari pekerjaan rumah. Menor priwecarane ora ngumbahi, ora masak, menghindari pekerjaan rumah. Nomor papat jerene nembe ngala baro. Bu, ziarah wali songo terus sing ngala ba. Kulo matur nggih, jenengan ado maring Sunan Kalijaga, jenengan ado teng Sunan Kudus, jenengan tebih teng Sayyid Jumadil Kubro Mojokerto Trowulan Troloyo, jenengan tebih teng makam Sunan Ngudung kompleks Syekh Jumadil Kubro, bapakipun Sunan Kudus Sayyid Ja'far Shadiq, jenengan tebih teng Lamongan Maulana Ishaq, jenengan tebih teng Surabaya Sayyid Ali Rahmatillah Sunan Ngampel, jarene ngalaba. Tapi kula matur, jenengan najar par barokai wali sanga, apabila jenengan sibuk aduh nganang-nganan ziarah wali sanga, tapi kuburane wong tuane dewek ora tahu di ziarowi. Gino ponggi, leres napa leres? Utamakan wong tuane dewek nembe wong liya. Allahumma. Anane kula jenengan urip nang alam dunya mergane wong tua modele kaya ngapa, wong tua modele kaya ngapa, eleko mlarato gendengo.
tetap gue wong tua kulon jenengan sing wajib dirumati dimuliak-muliakan wong niku perintah Gusti sesuai dengan sire para ulama ciri-ciri anak soleh soleh kang batang per tulis ciri-ciri anak soleh soleh sing batang per ki gak apa pulpen darane apa bu ibu ne kaya gue sing bener sing kaya ki pulpen cadat jadi mengkotakoni bapak bu kaya ngaji oleh pagi ye huli ye nek orang nulis malah bingung ngaji karo maca nulis bapak mbo kelalen ngertine nyong kelingane mung upil upil karo tuma Allahumma upil bora tapi ana pelajarane kaping telu ase ing bocah cilik-cilik koko marang uga gawe becik kaping telu ing bocah cilik-cilik koko marang uga gawe becik kaping papat amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawurani alamate anak saleh iku papat bangtane mukmin anut ing sare Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi,
Tengan wis dididik Quran diwaca Quran mbak-mbak calon-calon istri apa mbak istrinya siapa apaan istri mbak-mbak ge wong wedo dieling-eling nek wong tua ngomong dirongo kena ya wong tua ngomong dirongo kena sing manut karo wong tua siji wong wadon zaman milenial wis beda karo zaman sing guna-guna. Zaman wong wadon siki wis pada meninggalkan tata carane wong Jawa. Siji, wong meteng besuk kowe meteng, tapi syaraté bojo dingin. Diling-eling. Kulo gampang. Wong nikah kuwi gampang syaraté naming kali, kali sinten ya. Lah. Besok wong wedok mbak-mbak hamil, kuwi ilmu Jawa nomor siji, nek lagi hamil aja kluyuran wengi-wengi. Wong wadon kuna jaman rin menjaga itu lah wis sike wis jajere wis jarene alame wis beda mas wengi-wengi ke bareng isa mas apa nyola kepengin jalan-jalan maring alun-alun ngapa sih tuku pentol sing ana baksone iya jere tuku pentol sing ana bak ana mine pentol sing ana apa anak nyung ora tau tuku tuku nasi ngapa lah kue wong zaman kuna menghindari itu kenapa siji wong layat loro wong tilik penganten telu nang dalan-dalan terutama wengi-wengi singarane sawan-sawan pirang-pirang mulane wong zaman kuna berlayat ana sing adus ya utawane beber repot minimal wud wudu malah budak wudu budak ya masa berlayar terus budak ngapa-ngapane lah wudu angger jaman rin maning niku digarang tangane nggih Mbah digarang tangane sing diwaca tidoki sing diwaca surah wailul apa Bu ya alhu mazah wailul diwaca karo digarang tang nganuke ngilangi sawan ngilangi sebel puyeng ki mumpung lagi kebuka tek terangaken nggih monggo nah niku bar layat kuwi nggawa sawane sawan sawan layat sawan mayit nomor loro nembe salaman karo penganten sawan penganten bayine nangis bae utawane bayi lanang umur 35 tahun ngedras kepengin bojo maning. Yeah. Kuwi gara-gara sawan penganten. Ngedras kepengin bojo kuwi gara-gara sawan beng. Mulane barang balik kang pengantenan diwud. Diwudune, diwudane. Diwudani, diwudune. Memang akar beda, wudu karo wuda beda. Nggak napak metu wuda, metu wudu, metu wuda. Engkon metu wudu, nek cara wong rin malah karo geni, garang tangan, tangane digarang karo apan bakar menyan apa bakar areng apalah-apalah dibakar karo sing diwaca surah napa tadi? Allahumma zawailu likulli lumazatil. Allahumma mergane nggawa sawan, nggawa sukerta memalak. Mulane pada wudu men resik awake Allahumma
Terus nang sawan dalan-dalan mulai nenek bayi nangis kan diwacana kidung. Ibu apal mboten kidunge? Pitik tulak pitik tuku. Apal mboten ibu-ibu? Yeah, ngerti ini berambang bawang lombok uyah. Pitik tulak pitik tuku. Tetulak si cabang bayi ngadohake cacing racak sarap sawan lagi sarap sawan pansumingkir si tukung mangungkung arso tinulak bali ing margi lanjutane sing tolak balat ana kita rumaksa ing wangi apal mboten apale apa jenengan atawa Quran ya Bu ya Quran sholawat Jawa karo Jawane Islam karo Qurane sholawate warohaturuhi roja kurbikum azmi wa qasdi ilaikum dawama wa rahatu ruhi raja qurbikum wa azmi wa qasdi ilaikum dawam salatum minallah wa alfa salam ala al-Mustafa Ahmad syarifil maqam terus amutu wa ahya ala hubbikum wa dulli ladaikum wa izi bikum wa man zikruhum un sunafil balam wa nurul lana baina hadal anam syir salawat Quran misale nadane apa ros mas ros mas bayati ana ros nek bayati sing wau sholli wa sallim ta bayati la sing ros nek kaya lare-lare pacar mulya tarhiman as-salatu wassalam ya imam al mujahidin tangriki sing tarhimaniku lare nopo tip kaset berarti sing ngulik ganjaran ya kaset teh politron ya sing ngulik ganjaran Kuntum kalmayasi ya Umar ya Husain al-Baini kal yusari wa inta ahla nas fi nadari jalla man sawak ya qamari ya Rasulullah salamun alaik ya rabbi ashani wa darati adfan tayyan jirat al-alami ya uhayla al-judi wal-karami di langit bersinar di langit ada matahari bersinar menerangi bumi cahayanya yang tajam menembus menerangi seluruh
apal nggih nadane nggih. Praktekna. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ibu nenek yasinan. Wa ma li la mudul ladzi fadarani wa ilayhi tur. أَأَدَّعِدُ مِنْ دُونِهِ آلِهَةً إِنْ يُرِدْ رَحْمَنُ مِنْ دُونِ اللَّذُونِ عَنِّي شَفَاعَتُكُمْ سَيْئًا وَلَا يُمْ إِنِّي إِذَا لَفِي ضَلَالٍ إِنِّي آمَنْتُ بِرَبِّكُمْ فَاسْ قرآن طه ما أنزلنا عليك القرآن لتصقى إلى تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى قد أنصح لأبي وربت بحسنها أمي وأرشدني أستاذ ومعلمي Mustafa Mangabu ya Rabbi bil Mustafa Mustafa balil qasimana wa fir lana ya Yeah.
sabar sholawat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masyarakat Patsar Mulyo, masyarakat Leksono, umumipun Wonosobo, ingkang peteng enggal lo padan, ingkang susah enggal lo bunga, ingkang rekoso enggal lo mulyo. Allahumma, ingkang sakit enggal lo waras, selamat lahir batinipun. Allahumma, ingkang bandel bocah utawa bojo enggal lo manut sing soleh sing soleha. Allahumma, Allahumma, barokah barokah solawat Allahumma. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kanthi ibu-ibu nggih pangertosan niku pembangunan Masjid Al-Mujahidin Mbah Yai nggih. Inggih pawon Mbah Yai Mukhlis Fatah ngendika sibuk pembangunan Masjid Al Mujahidin, monggo sarang-sarang mboten ketang mangke kundur napa menjang benjang kapan mios mriki mali tindak mriki mali kanthi lantaran dereh sedekah mengamalkan aliyatul ulia khairun min yati sufla, tangan di atas lebih apik daripada tangan di bawah, mentale sedekah dermawan. Allahumma Allahumma derek meramaikan ninggal dados menika Masjid Al Mujahidin, muga-muga barokah. Amin. Katuran pembawa acara ing kembarang mimpin donga kula pasraken nuwun sewu Mbah Lurah Rama Yai Haji Mukhlis Fatah. Katuran Mbah Yai Mukhlis Fatah kula suwun kanthi hormat Mbah Yai pinarakoten sasana menika wekdal Mbah Yai kula ingkang nyuwun Mbah Yai nggih kula ingkang nyuwun pinarak wonten menika papan panggenan wonten pinarak kursi menika. Katuran Mbah Yai Yai Haji Mukhlis Fatah wekdal panggenan Mbah Yai nun sewu kula aturaken sacekapipun. Pangapunten Mbah Yai kula aturi nun sewu pinarak menika nggih. Pangapunten. Allahumma shalli ala Muhammad. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim 'ala sayyidina. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafini wa yukafi mazidah ya rabbana lak hamdu kamil mustani. Allahumma ighfir lana dhunubana khatana, Allahumma ighfir dhunuba abaina wa ummatina wa ajdadina wa jaddatina, Allahumma ighfir dhunuba mashayikhina fid din wa minna wa li sadina, Allahumma aslih lana dinana alladhi wasmatu amrina wa aslih lana dunyana fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana fiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khairin waj'alil mauta rahatan lana fi kulli syar. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma inna nas'aluka huda wa tuqa wa al-ghina. Allahumma qfina bi halalika wa wa'afina bi fadlika man siwak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa sallallahu ala khairi Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Matur nuwun ngersanipun Simbah Yai Haji Mukhlis Fatah lan sedaya para alim kiai kebarang semar wonten Patsar Mulya wonten Leksono, muga-muga barokah donya akhirat. Allahumma lepat kulo dipangapunten nggih panggih nggih Bu nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil salawat salawat. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin
الصائم المسرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطالبتنا وطالبتنا من يومنا عدا إلى يوم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah adicara ing siang punika sampun kalampah kanthi lancar. Kita minangka pranata adicara ngaturaken nyuwun agunging pangapunten dene sawedal menika anggen kula matur kathah lepat lan salah nyuwun agunging samudra sih pangaksami. Setunggal malih. Akhiran wallahul muwafiq ila aqwami thariq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah cik kalau cik Allah, salamullah, ala ta'ala rasulillah.